Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurulillah wal khairu wa syarru bima syi'atillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala man fihi uswatun hasanah sayyidina wa maulana Muhammadin sahibi syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan bi rahmatin minka wa maghfiratin wa ridwan. Ya Hannanu ya Mannan, ya Rahimu ya Rahman, ya Daimal Ihsan. Amma ba'd. Sadat al-habaib wa sadat al-masyayikh wa bi muqaddimah fadilatil habib Muhsin As-Sagaf mata'anallah bituli hayatih wa nafa'anallah bi'ulumih wa adamallah karamahu fid din wa dunya wal akhirah. Para habaib, para kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh lan bini sepuh ingkang dipun takzimaken, Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan, Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek ingkang kita hormati, kepala desa sekitar yang berkesempatan hadir, spesial Mas Muslih, kepala desa terpilih untuk yang kedua, Desa Rendeng, bersama keluarga yang berbahagia, sahabat-sahabat Banser yang gagah-gagah, yang ganteng-ganteng, Bapak Ibu, para sederek dulur-dulur kula sedaya jamaah ingkang sanget kula hormati, kula tresnani, rahimakumullah. Dalu menika Pak Lurah ngawontenaken syukuran sekalian mengkhitankan putranipun. Kula sampean dijak ngaji. Ngaji niku penting. Kula sampean ora bakal iso dadi wong apik nek ora ngaji.
dawuhe Kanjeng Nabi, annasu rajulani alimun wa muta'allimun la khaira fi man siwahuma. Uang sing ana harapan dadi wong apik niku cuma kalih. Nomor setunggal alimun, wong alim tegese wong sing iso ngaji. Nomor kalih wa muta'allimun, wong sing gelem ngaji. Najan ora iso ngaji utawa urung iso ngaji tapi gelem ngaji. Liyane loro niku la khaira, ora ana kebagusane, alias wis ora iso ngaji, katik ora gelem ngaji, saklawase ora bakal iso dadi wong apik. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, ngaji niku perintah. Kalau sampean diperintah ngaji, gelem ngaji entuk ganjaran. Gak gelem ngaji dosa. Pokoke ngaji, paham gak paham pokoke, ngerti gak ngerti pokoke, iso gak iso pokoke, gak iso ya wis pokoke, gak paham ya wis pokoke, gak ngerti ya wis pokoke, tunggale gak warek ya wis pokoke mangan. Engko lak warek-warek dhewe. Paham mboten? Gak warek ya wis pokoke mangan, engko lak warek-warek dhewe. Gak ngerti ya wis pokoke ngaji, engko lak ngerti-ngerti dhewe. Wong ngaji niku prinsipe kaya tanduran. Tanduran niku sing penting gelem diincepno. Tanduran apa wae nek gelem diincepno, engko ditukulno godhong karo Gusti Allah, ditukulno kembang, ditukulno buah. Embo ra digatekno kok. Lho wong rendeng kok gelem ngaji, gelem diincepno nang gone pengajian. Engko karo Gusti Allah ditukulno godhong rupa ilmu manfaat. Ditukulno kembang rupa rezekine lancar, akeh sedulure. Ditukulno buah rupa uripe barokah. Nah, sebalike tanduran kok gak gelem diincepno. Kuwi bedheke mok loro. Nek gak garing mesti bosok. Tanduran nopo ae? Diincepno kok gak gelem. Niku nek gak garing mesti bosok. Lah wong rendeng kok gak gelem diincepno nang gone pengajian, nek gak garing mesti bosok. Wis to, sugih ra karuan, katik gak ndukung pengajian, gak tau gelem melok ngaji, titeni. Nek gak garing mesti. Lah nek sampean duwe tangga nang sugih, omahe tingkat papat, mobile mewah jejer-jejer, tanahe searat-arat, tapi ra tau ndukung pengajian, ra tau gelem ngaji, ra usah meri sampean. Nggo apa meri wong ngono? Ya ora usah pengen. Sampe nek liwat ngarepe omahe sret melengoso, bosok. Nah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, terus saiki ayo doa ngenangen dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki nggih kula sampe noten pundi-pundi. Ad-dunya darul amal la jazaa'a. Wal akhirah darul jazaa' la amala. Donya iki panggonane amal. Ora ana balesan. Akhirat iku panggonane balesan, ora ana amal. Dadi para rawuh donya niki panggonan kanggo amal. Ngamal apik, ngamal elek kenek ten donya niki. Wong donya niki alam bebas. Sampeyan bebas ngelakoni amal apik,
sampeyan bebas ngelakoni amal elek, ora ana efek nang donya iki. Modelmu kok kaya apa yang bantah. Ana wong nglakoni amal apik kaya apa ning donya iki, nggih dereng nampa balesan apa-apa saking Gusti Allah. Ana wong nglakoni amal elek kaya apa nang donya iki, nggih dereng nampa balesan apa-apa saking Gusti Allah. Mergo balesane amal apik lan balesane amal elek boten dikekno ten donya, tapi dikekno benjing ten akhirat. Para rawuh. Dadi umpama nang donya iki ana wong apik ibadahe, apik akhlake, apik sesrawungane. Ten donya niki nggih dereng nampi balasan napa-napa. Ana wong asale mlewarat. Terus seruwegep qiyamul lail, angger bengi tahajud, hajat witir, tahajud, hajat witir. Ngono kuwi ora kok terus dadi sugih, mboten. Sregepa tahajud, hajat witir, angger bengi nek asli melarat ya tetep banter to, nek asli melarat ya tetep melarat. Mergo ganjarane tahajud, hajat witir ora dikekno nang donya. Dikekno benjing ten akhirat. Ana wong wedok asale lawemu. Terus sregep maca Quran. Seminggu khatam, saulan khatam ping papat. Angger ulam khatam ping papat. Menunggu kok terus dadi langsing? Ya ora. Mbok khatam Quran balak-balik nek asli lemu ya tetep lemu. Kadang malah bau terser ora ning geret-geretane. Ana cah lanang ireng kaya cah kuwi. Nah, kuwi lho. Sing ngisore wet keres lho cah. Ireng. Terus srawegep wiridan. Nanti-nanti gawanane tasbih ngelewer. Nanti puter terus tasbih. Wer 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 wer. Wiridan sumiyati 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 wer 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 sulastri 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 sulastri. Wer. Terus malah dadi kuning, ya ora. Sregepa wiritan nek asli ireng ya tetep kadang tambah gosong. Mergo ganjarane maca Quran, ganjarane wiritan mboten diparingno ten donya, tapi diparingno benjing ten akhirat. Niki tak aturno supaya sampean gak salah paham. Engko nang sampean salah paham. Aku melok zikir terus nunggune Bib Muhsin Rotibul Haddad rutin kaya pancet melarat tae. Berarti Bib Muhsin ini ramandi, kualat nek ngomong ngono. Nggo nang wiridanmu tujuanmu pengen sugih. Wiridan zikir kuwi ora ndadekno sugih. Woi. Mbah. Diterusno to ora iki kok? Salat bareng kuwi ora kok terus ndadekno sugih. Ana wong seru wegep salat perkara utange akeh. Anggite salat iso kenek nggo nglunasi utang. Dapak ngono, wong sak Indonesia salat kabeh. Allahu Akbar lunas. Semono uga sebalike. Ana wong nawakal ra karuan ning donya iki, ahli maksiat. Ya dereng nampi balesan apa-apa. Wonge ya ora apa-apa, mendeles. Ana wong wedok hobine ngrasani. Enten apa mboten? Enten ki wonge teko kok. Aku ngerti, pokoke wonge saiki nganggo kudung rupane abang. Ngrasani ki sedina oleh 17. Oleh 19. Pokoknya bendino yang ngerasa nih wong, wes hobi hobi. Halo, heh, ngono kuwi ora kok terus dibales nang donya, penek tukang rasan-rasan terus untune merotoli, ilate melungker,
Intil-intile rontok ya ora. Ya tetep iso etek-etek, tetep iso ewek-ewek. Wong siksane ngrasani niku ora dikekno ten donya, tapi dikekno benjing ten akhirat. Tangan iki lho dike nyolong, dike nyopet, dike nduduli bokong. Ya ora ciker, ya ora kiting. Niki bocahe nek niki. Ya tetep iso operasi kok. Wong siksane nyopet, nyolong, nduduli bokong, kuwi ora dikekno nang donya. Sok mben nang akhirat. Ngapunten, ngapunten ya. Terus umpama iki ngambung bojone tangga. Ngono kuwi late irunge ora gruwung. Sapa ngomong tambah halus? Kuwi siksane ora dikekno nang donya, benjing ten akhirat. Ngapunten nggih, ngapunten. Ana wong lanang zina. Ngono ku barenge ya ora puklek. Ya tetep apik wong kena dinggoneh. Mergo siksane kuwi ora dikekno nang donya. Dikekno benjing ten akhirat. Nek donya iki mboten nggone balesan. Donya niki nggone amal. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun ringkes-ringkes mawon. Kenek kowe ora melok nyangoni rasah cerewet ae. Arek ngrungokno umek. Kula niku sakjane wayah istirahat niki. Ngenane tigang dinten Jember Lumajang Banyuwangi sambung tigang dinten Kendal Semarang Pekalongan sambung wingi Kalimantan telung dino iki wayahe istirahat diperkosa karo Mas Musleh pokoke diselakaken ngaji ten gen kula aku yang mek jawab wani piro wayah istirahat larang. Istirahati wayah kanggo waktu kanggo keluarga, waktu kanggo santri, cek dipaksa kon rene. Eh menengo. Mungkin sampeyan takon, kena apa? Balesane amal apik gak dikekno nang donya. Balesane amal elek yo gak dikekno nang donya. Jawabane sebab donya ora kamot dinggo wadah. Donya ki umpama dinggo adae ganjarane wong mukmin siji ae lho Bu, ra kamot. Donya ki umpama dinggo ngadai siksane wong kafir siji ae, ra kamot. Contoh ya. Nek donya ra kamot dinggo ngadai ganjarane wong mukmin siji. Salat sunnah qobliyah subuh rong rakaat. Niku dawuhe Kanjeng Nabi nilaine kan khairun minat dunya wa ma fiha. Luweh apik timbang donya sak isine. Aman rungokno. Salat sunnah qobliyah subuh rong rakaat niku dawuhe Kanjeng Nabi nilaine luweh apik timbang donya sak isine. Tekek donya ya ora kamot mong ngeluwi donya sak isine. Iki salat sunah qobliyah subuh rong rakaat ping pisan sing nglakoni wong siji. Wis ra kamot. Padahal wong rendeng tok lho rata-rata anggere ape salat subuh kan mesti nglakoni salat sunah qobliyah rong rakaat sik. Nggih napa nggih? Preketek. Nggih apa? Subuh akeh sing jam 09.00. Salifar ta subhi rakaat ini mustaqbilal qiblati kerinan lillahi taala. Lah nek sing nglakoni salat sunah qobliyah subuh rong rakaat niku tiyang kata ya nemen ra kamote kok. Wong dinggo nglakoni pisan tok wong siji ya ra kamot. Le. Sampeyan maca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Niku tamlaul mizan ngebeki timbangan amal. Padahal timbangan amal ki loro. Lah sak siji timbangan amal siji kuwi luwih amba timbangane pitung langit pitung bumi. Masya Allah. Lu ngono kok ana sing ngarani zikir wiridan bid'ah, tahlilan bid'ah. Wong bento to kuwi sing ngomong. Mbah ngerti mbah ora ngene.
Bapak-bapak sampeyan ngetutno mayit tekan kuburan, selesai pemakaman, niku sampeyan oleh hadiah ganjaran emas gede nih sak kirot. Le sak kirot kuwi rong gunung. Kuwi ngetutno mayit tekan kuburan ping pisan oleh emas rong gunung. Ngetutno ping 5 kaya 10 gunung. Ngetutno ping 10 oleh emas pirang gunung. 20. Kuwi nek wong biasa. Lah nek moden sak pira gununge moden? Ya ra kamot kok. Indonesia iki nggo ngadai gununge moden rendeng, ra kamot. Mulane balesane amal apik boten diparingno ten donya mergo dinggo adah ra kamot. Semono uga donya iki umpama dinggo ngadai siksane wong kafir sitok mboten cukup. Contoh ya. Ana wong wani ninggal salat fardu, katik jarak tanpa udzur. Wani jarak ninggalno salat fardu ping pisan tok lho. Niku disiksa nganggo rantai teko geni neraka, mongah-mongah. Dawane rantai niku 70 dira. Dadi wonge dicangap, rantene disogrokno cangkeme, belesekno terus srok srok srok. Terus tembus ngisor ya apa jenenge ya? Dubur kok. Iki ngomong silet jare saiki. Apa to ya ya? Tembus kuwi. Bareng wis muntup-muntup. Apa ya muntup-muntupnya? Terus dibatek kok ngisor geradak. Ususe mbrodoli. Jeroane korat karet. Padahal rantai niku bentuke lak bolong-bolong. Niki sak plong tok ya. La wudiat halqatun minha 'alal ardh ahraqatha. Umpama sak plong rantai iki diselehno bumi, bumi iki kobong, gosong. Gak ada kehidupan, segara sat. Alas entek kewan mati kabeh. Iki padahal sak plong tok. Ninggal sholat fardu ping pisan. Padahal wong kene sing wani ninggal sholat fardu enten napa mboten? Kathah wonge teko ndongso ngisor wit pokoke. Lho, pancene wonten sebagian amal niku saking apike ten donya niki diicipi ambune ganjaran. Mboten ganjarane, mboten balesane. Diicipi ambune siksa. Mboten siksane, nembe ambune mawon. Nek ganjarane tenanan ya ora kamot. Dadi mok diicipi ambune tok. Kaya niku lho Bu, anak kok mulyakno wong tuwa, anak kok nyenengno wong tuwa, bahagiakno wong tuwa, niku bakal digawe enak uripe sak anak turune. Tenanan. Jadi sapa wae nyenengno wong tuwa, mulyakno wong tuwa, bahagiakno wong tuwa bakal enak uripe sak anak turune. Tenanan niku, niku dereng balesan. Nembe ambune tok. Ngerti to ora ya? Nang ambune ae wis kaya ngono. Ndahne yo ganjarane sing tenanan kaya apa? Ya Allah, ora ngerti ya wis, ora ngerti ya wis. Lho sebalike anak sampai ngelarani wong tua, wani nang wong tua, nentang wong tua bakal loro uripe sak anak turune. Ya tenanan, najan anake hebat, pangkate dhuwur, sugih blegedu, pawinter. Ilmune sundul langit saking pintere sampai iso ngraji entut. Ngraji angin wis umum kok. Nglarani wong tuwa, wani nang wong tuwa, ngremehno wong tuwa, nentang wong tuwa, aja arep-arep urip enak. Sak anak turune lara. Lho niku dereng balesane lho, dereng siksane lho, nembe ambune. Pun, Allahumma sholli ala Muhammad. Lah terus sakniki nang donya iki dikengken apa? Ternyata
kula sampean urip nang donya iki tugase mok dikon dadi wong apik. Idza aradta an tas'alallah fas'al salaha nafsik. Ora ngerti ya wis kok. Sampeyan lek nyuwun nang Allah ora usah aneh-aneh, ora usah neko-neko. Nyuwuna dadi wong sing apik. Pokoke usaha dadi wong sing apik. Dadi wong lanang ya dadi wong lanang sing apik. Dadi wong wedok ya dadi wong wedok sing banteri to sayang. Dadi guru ya dadi guru sing dadi lurah ya dadi lurah sing dadi bakul ya dadi bakul sing dadi petani ya dadi petani sing dadi tukang gawe celengan ya dadi tukang gawe celengan sing wis to lah dadi apa wae pokoke dadi sing apik. Kula sampean nek wis apik disenengi karo Gusti Allah. Allahu yuhibbul muhsinin. Gusti Allah niku seneng karo wong sing apik. Mulane kula sampean niki dikongkon usaha disenengi Allah. Dikengken usaha supaya disenengi. Aradallah antakuna mahbuban la muhibban. Gusti Allah ngersakno sampeyan niku dadi wong sing disenengi. Ora dikon dadi wong sing seneng. Zaman kok do ngingeti wong lemu iki. Putune ngantuk. Malah aku ora diurusi. Kuwi nek nekate ape mulih ya manggon tengah mengko. Diterusno mboten iki. Kula samane dikongkon usaha dadi wong sing disenengi. Ora dikongkon dadi wong seneng. Penak endi to? Seneng karo disenengi. Penak disenengi. Nek disenengi niku mesti apik. Tapi nek seneng urung karoan apik. Iya ya ngekek pemahaman wong kene iki. Wong seneng ki urung karoan apik. Tapi nek wong disenengi mesti apike. Mesti apike. Sampeyan umpama diomongi bojo ngene, Bu. Bu. Umpama sampeyan diomongi bojo ngene, Dek. Aku pengen iso seneng karo kowe. Atimu piye ngono? Aku pengen iso seneng karo kowe. Mbah ya ana yaene kok ra iso seneng. Piye atimu ngono? Cece, lah nek bojo sampean ngomongi ngene, Dek. Dongakno, Dek ya. Aku pengen sampean senengi. Aku pengen usaha piye carane supaya aku sampean senengi. Beda napa mboten? Beda. Lah wis saiki ngene. Kula sampean lek pengen dadi wong apik dikengken nyonto wong sing paling apik. Sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insanul kamil, manusia sempurna, uswatun hasanah dalam seluruh aspek kehidupan kita. Pokoke urusan nopo wae lek gelem nyonto Kanjeng Nabi mesti bener, mesti apik. Nah, terus Kanjeng Nabi niku pesen nang kula sampean. Ben iso dadi wong apik. Dadi apa wae mesti apik, angger gelem manut pesene Kanjeng Nabi. Mergo iki Kanjeng Nabi dipesen karo Gusti Allah. Terus dipesena nang gone kula sampean. Dadi guru, angger gelem manut iki mesti dadi guru sing apik. Dadi apa wae wis pokoke, dadi polisi, angger gelem manut pesen iki mesti dadi polisi sing apik. Dadi lurah, angger gelem manut pesen iki mesti dadi lurah sing apik. Nomor 1, dikengken hubbul masakin. Dikongkon seneng tur ngancani wong randuwe. Kula sampean niku nek pengen dadi wong apik dikongkon nyenengi, dikongkon
ngancani wong melarat. Ayo saiki tak takoni sik, dijawab nek ora dijawab tak tinggal mulai. Sampean seneng ndi duwe kanca melarat karo duwe kanca sugih? Moh ora jawab, seneng ndi duwe kanca melarat karo duwe kanca sugih? Ya. Eh, karo wong sugih ya seneng, karo wong melarat ya luweh seneng. Lagi umpama sampean diundang kajatan. Mungkin nek ngarani kondangan apa kajatan? Kondangan. Eh, umpama sampean diundang kajatan utawa diundang kondangan, sing ngundang wong loro, dinane padha, jame bareng. Sing siji sing ngundang wonge melarat, sijine sing ngundang wonge sugih. Ngono kuwi sampean milih nekani undangane wong. Kok ngono ya? Milih nekani undangane wong melarat. Mesen undangane wong sugih sampean wakilno, njaluk sepura ora iso teko. Mergo mentingno undangane wong. Kok ngono ya? Sampean duwe anak perawan. Oh, ayu. Top, sing jelas ra kaya bukane lah. Bukane mek ngono. Dilamar cah lanang loro. Padha apike akhlake. Sing siji cahe anake wong melarat. Siji anake wong sugih. Sing sampean trimo anake wong. Kok ngono ya? Tapi Kanjeng Nabi merintah kula sampean kon mentingno wong melarat. Dadi nek ditamoni wong sugih karo ditamoni wong melarat, yo pentingno wong melarat, minimal padakno. Aja kolek sing namu wong sugih, monggo. Bingung nata kursi, bingung nyuguhi. Bareng sing namu wong melarat, ngono golek lungguh dhewe ngono. Embo. Allahumma sholli ala Muhammad. Eh, kene apa? Kula sampean kok dikongkon nyenengi wong melarat, dikongkon ngancani wong melarat. Ngeten, Bu. Wong melarat niku nek dikancani seneng. Berarti ngancani wong melarat sampean nyenengno wong melarat. Lah nyenengno wong niku ibadah. Nyenengno wong niku oleh ganjaran. Dadi sampean ngancani wong melarat oleh ganjaran. Mergo wonge seneng. Soale wong melarat iki kan ra patek duwe kanca. Ya kancane ya sing setel padha ra gableke. Nang sampean kancani kan sop weneng wonge. Nyenengno wong rungokno to. Niku ganjaran. Nek wong sugih, sampean kancani rapatek seneng. Mbah ngono. Sampean nek ra ngandel ya, nek ra ngandel no. Sampean namu, wis namu. Nanggone wong melarat karo nanggone wong sugih, engko reaksine lak ra padha. Sampean namu nanggone wong melarat isuk-isuk, asalamualaikum, waalaikumsalam. Lah sampean, Mbak. Guyu wonge kok. Kene mlebu kene cerita luwe kok. Guyu. Terus sampean namu nanggone wong sugih. Engko lak wonge ra patek guyu. Mecucu eng. Neng apa kok rene? Modele rontok wedi ngono. Ternyata wong sugih jereh kok, Bu. Mbah wedi apa ngono? Wedi apa? Lho, kulino. Tibake kendel wong melarat karo wong sugih. Wong sugih iku wedinan. Mulane rata-rata wong sugih nek mbangun omah dipageri rapet. Kadang temboke dawur, wedi. Wong melarat ya kependel gawe omah ya dag-dagan. Dag-dag. Balas ora wedi. Wong sugih sampe metuwe wedine ra karuan. Kunci sampe dobel pitu. Laci dikunci siji, lemari dikunci. Lawange kamar kunci, ruang tengah eneng lawange kunci neh. Ruang tamu eneng lawange kunci neh. Gerbang eneng lawange kunci neh. Masyaallah, bingung gawa kunci. Wong melarat lunga ya balas ora mikir kunci. Ambok dadakan ya tawenan.
paling kelangan ya kucing rembes. Sama namu tengah wengi yo, goleki yo, wong sak rendengi goleki, wong sing uripe paling melarat dhewe, goleki omahe, terus omahe tengeri, sret. Bar ngono goleki wong sing paling sugih dhewe, omahe tengeri, sret. Terus sama namu jam 12 bengi, jajal sama namu nenggone wong melarat, totokan lawange, tok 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 tok, assalamualaikum, dibukakno napa mboten? Bukakno gagenan lek bukakno. Eh kok dalu-dalu ana ngopo? Ya gekno wedang barang ngono, suguhi marneng, kerupuk upil. Sak duwene metu kabeh. Ayo saiki sampean jam 12 bengi namu nggone wong sing paling sugih mang. Dodoken lawange tok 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 tok. Bukakno napa mboten? Ah mbok nganti drijimu prithil ora arah dibuka. Nomor loro. Alon-alon ae. Wong sugih niku pinter golek duwe. Mulane wong sugih iki duwe akeh. Mergo pinter golek. Rungokno to sayang. Wong sugih iki pinter golek duwe. Mulane wong sugih iki duwe akeh. Mergo pinter golek duwe, tapi dongane gak mandi. Nek wong melarat kuwi ora pinter golek duwe. Mulane wong melarat iki ora patek ndek duwe. Dhe'e ra pinter golek duwe. Rata-rata wong melarat iki awet melarate. Nek kuwi wong sing guyu-guyu kuwi. Ya nemen pengene sugih tapi ora keturutan. Mergo ra iso golek duwe, awet melarate. Tapi nek ndonga mandi lho balik neh bae. Bar ngetur putune. Ya ora apa-apa. Timbangane ngompolno kono. Prasaku tepe nondi, Mbak? Ngono ku lho, buane nondi. Meloro bae. Jenengan yo gelem mawon to, Mbak? Tugase jenengan iki biyen ngrumat buane. Saiki tekan putu bareng kok jenengan rumat. Mbah kok keploro putu. Dadi mbah iki dipenak-penakno uripe, biyen wis lara, ngomong mbokane. Saiki sing ditambahi putune kalah karo pitik. Ora eneng mbah pitik ngomong putu ora eneng. Wis nontengok-tengok. Makane yo mentuwa lho. Asline makane isin ngono kuwi. Sampeyan ae, Mbok. Aku roh rencanane wong kok. Iki diterusno napa mboten iki? Lah kula sampeyan iki butuh donga sing mandi to. Dongane wong melarat. Ra patek pinter golek duwe. Tapi dongane mandi. Ngene iki wong sing melarat-melarat terus mikir. Lah nek pancen dongane mandi yo. Aku tak ndonga njaluk sugih. Tapi ya ana yaene ndonga kok ya ora sugih-sugih. Jere dongane mandi. Ngene Bu. Wong melarat dongane mandi. Kuwi nek ndongakno wong liya. Ndongakno awake dhewe ya biasa. Sampeyan ngerti ulo? Mbok ra nyaut tok. Ulo sing ndek upas lho, nyembur liyane yo. Kelepek-lepek mbok wedhus disembur. Gelimbung. Sapi lho disembur. Gletak. Tapi nyembur awake dhewe menter. Yo ngono ku nasibe dongane wong melarat. Lek nggo ndongakno wong liya mandi. Tapi lek nggo ndongakno awake dhewe ra mandi mangkane nasib ya tunggale guru yo pinter ngulang anake wong liya to Bu yo pewenak anak-anak sudah paham apa belum
kalau belum paham silakan bertanya, jangan sampai malu bertanya, karena malu bertanya sesat di jalan. Pawen angkon ngulang anake dhewe ra ngarah dunung, ngulang anake dhewe kadang ngomongane welek diwaca goblok ngono kok. Penjahit pawinter nggakno kelambi wong liya api-api modele, tapi sampean delok penjahit rata-rata kelambine dhewe lak welek-welek bolong-bolong, kadang daster bokonge sak mene ngepir bisa ndika mlaku iso ndut-ndut-ndut nggakno kelambi wong liya ya api-api. Oleh bayaran ngono tukang nggak ngono lek nggakno omahe wong ya api-api, tapi rata-rata tukang ini umai rong dadi. Nabi, bojone tukang ngeklek. Wes-wes. Iya. Terus kena apa kula sampean dikon ngancani wong melarat? Ngene, Bu. Wong melarat iki nondonya nasibe rontok kalah karo wong sugih. Ngene apa mboten? Wong sugih no donya ki apa-apa ndisiki. Wong melarat no donya iki apa-apa keri. Bangun omah wong sugih ndisiki, tuku kendaraan wong sugih ya ndisiki. Rungono to. Mantu wong sugih ya ndisiki milih. Wong melarat apa-apa keri, wong tuku HP ngenteni second. Bangun omah ya keri, tuku kendaraan ya keri, mantu yo keri, ngenteni sing rapayu-rapayu ngono kuwi. Terus dikelompokno. Lah sampeyan akhirat diwalik, Bu, ambek Gusti Allah niki keadilane Gusti Allah. Ana wong sugih ahli ibadah, ana wong melarat ahli ibadah, padha apike. Ngoten niku benjing ten akhirat, mlebune swarga dhisik wong melarat. Kaceke 500 tahun. Yo suwe kok 500 tahun. Dadi sing melarat-melarat wis mlebu swarga sik ambek bojone, wis seneng-seneng wis guyon yo, ya wis kramas, ya wis ya playon yo. 500 tahun gak wis bolak-balik. Iki sing mbok guyu sing ndi to? Oh, kramas. Oh, sing sugih sik dikelentang ning mahsyar. Totalan suwe 500 tahun. Nah, wong melarat niku benjing apa melebus warga didawuhi ngene ambek Gusti Allah. Hei wong melarat-melarat, awakmu biyen nondonya apa-apa keri karo wong sugih. Saiki tak dhisikno. Nang melebus warga dhisik. Cuma golek ana wong sugih-sugih sing tau nyenengno kowe. Wong sugih-sugih sing tau nulung kowe, goleki. Jaen melebus warga. Gawaya wong melarat sampean. Lil fuqara daulah fil akhirah. Wong melarat akhirat duwe kekuasaan. Apa melebu swarga ya gak wae ya kondo-kondo sing sugih. Sepurane ya aku nang swarga sik. Ayo sapa sing melok? Ayo ngono. Gak wae. Wong sugih sing antri daftar pengen melok ya sak pawirang-pirang. Ngono. Aku melok. Pak Lurah. Apa Pak Lurah? Aku melok. Eling-eling. Aku apik to ora? Alah biyen ngekeki dhuwit yo njaluk dicoblos kok. Misale terus alah rasa keplok ora penting. Terus eling gak aku mbiyen tau dikei sarung karo Pak Lurah, aku tau disangoni karo Pak Lurah. Ayo. Ngono. Pokoke sing sugih-sugih antri. Aku melok. Sopo iki? Camat. Delok kacamatan. Oh iya camat iki kacamatan. Deleng-eleng tau ngekei apa ambek aku. Nah, terus eling tau mbok ngekeki apa nek gak apa-apa ngono Pak Kapolsek aku melok mau aku tau mbok tilang kok ngono. Ora ya matur suwun aku mbok tilang soalnya aku ora heleman kuwi umpama nek aku sampe tiba ndase pecah prok pinter kaya apa ya malah lolak-lolok terus eling iya dijak ngono. Yang soge, aku melok dek, mah medit ngono kok. Aku utang mbok Semayan, telung dino ngemper rambut kae. Saiki apa melok nyimut men wae. Ngono rasakno wae. Melane saiki lek nang wong soge nang mau medit jarno.
wis to sok omben ancam teteni wis sok omben akhirat aku mau mbok tunuti. Alhamdulillah sing mlarati sing guyu. Nomor loro, serasa suwe-suwe. Loh, iki ana sing luwih penting. Rungokno to kok. Kula sampeyan dikongkon silaturahim. Apa iku? Nyambung sana. Aja nganti pedhot sana. Urusan apa ae? Masalah apa ae? Aja nganti pedhot sana. Apa makne trimo beda pilihan kepala desa? Beda calon. Enten mboten sing gara-gara beda calon terus ora rukun ambek sanake. Mosok. Terusno. Terusno nek pengen puret nasibmu. Aja sampai medhot sana. Soale sambung sana, sambung kalih Gusti Allah. Pedhot sana, pedhot karo Gusti Allah. Lah wong iki nek pedhot karo Gusti Allah, naudzubillah. Mbok ibadah kaya apa? Nguwak kabeh. Mergo pedhot karo Gusti Allah. Walaupun ahli salat. Wis to? Lek sujud iki sampe bathuke benjut. Mbah min asari sujud, mbah min asaril karpet. Zikir sampe lambene jedir, poso bendino sodak konyahnya. Tapi karo sanak kok ra rukun. Karo dulur kok ra rukun, ngewak ibadah. Walaupun budal kaji tiap tahun. Budal umroh seminggu ping 5. Kan omahe Mekah. Karo dulur lenara rukun gua ibadah yang kutullah qati arrahimin walau mata jaufal ka'bah. Allah melaknat wong sing medhot sana walaupun matine nang jero ka'bah sajidan dalam keadaan sujud. Iya wis posisi sing paling top to san sujud nang jero ka'bah matine tapi kok pedhot karo sana gua ibadah. Wong endhog wiluk wonge. Ana kok endhog wiluk wonge. Wis. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak saestu. Aja sampe pedhot karo sana. Mosok gara-gara buah bali ora imbang ngono. Ya kok ra eling. Kono mantu nek ku ngekeki ora karuan, nyunatno nek ku ngekeki ora karuan. Aku ndek gawe lembancik omahku lek ora. Enten napa mboten? Ngacung. Ngene iki ibu-ibu ana sing, aku sakjane iki ya pengen kaya wong-wong ngono iso rukun ambek sanak-sanake. Aku nek ndelok wong-wong rukun-rukun ambek sanak anu ku ya suweneng ya pengen. Apa sanakku ora kenek tak jak ngono. Sanakku ki atos-atos. Sanakku iki pancen dudu wong. Leh, Bu. Sampeyan nek digudha karo sana, aja kaget. Sampeyan nek diganggu karo keluarga, dilarani karo keluarga, ra usah kaget. Ya wis ngono kuwi. Leh. Mbah. Sing ganggu sampean iki akeh-akeh dudu wong liya, tapi sanae. Ngono ku para nabi yo ngono kok. Le. Sing godho perjuangane Kanjeng Nabi sing ganggu dakwahe Kanjeng Nabi niku sapa? Ya sanak-sanake dhewe. Modelmu kok kaya ora ngandel to. Lah kaya pamane Kanjeng Nabi to. Nabi Yusuf diguwakno tengah alas, cemplungno sumur. Niku sinten sing nyemplungno Nabi Yusuf teng kene sumur? Dulure dhewe to, Bu. Lah Habil dipateni Kobil. Lah Kobil ki apane Habil? Dulure. Dadi nek sampean berjuang kok diganggu karo sanak, diganggu karo
bateh, family, ora usah kaget. Ya wis ngono kuwi gawane. Tapi apa-apa no, sanak tetep, dulur tetep, tangga ya tetep. Paham napa mboten? Mergo aneh. Wong iso guyon karo kancane, padahal kancane iki wong liya. Lho karo dulure dhewe lho ora iso guyon. Angger petuk sitoke nyaprut, sitoke betutut. Angger petuk dulure raine ngelumpuk cangkem mirung bathuk dadi siji. Lambene lincip. Padahal nek karo wong liya karo kancane iso guyon lekek-lekek. Lho karo dulure dhewe iki lho ora iso guyon. Enten napa mboten? Makine apa-apa kok eneng ya. Malah enek wong ngene. Aku mergawe penak mbek wong liya timbangane ambek dulure dhewe. Padha-padha mergawe ya penak mbek wong liya timbang mergawe ambek dulur dhewe. Lho. Ngonten niku enten napa mboten? Kena apa kok ngono? Sakjane ya ora kena apa-apa. Taman pengen ro sebabe. Oi. Kulon sama niki ak duwe musuh. Jenenge setan. Setan niku. Anake sapa nangis? Kowe nang dijejeli pentil. Kuwi anger urung mbok jejeli ra ngarah meneng. Pengapesane ya kuwi kok. Cakem kene. Astagfirullahalazim. Tau pengapesane yo mok kuwi kok. Mbok kebuti kaya apa ya ora ngarah meneng. Apa ya ana pengapesane? Irung metu geteh mimis nang gerem petuk pengapesane ora ngarah mampet kok. Mbok kaya kapas sak pira ae tetep milih getahe. Jejeli kain tetep milih getahe. Mbok pasangi baut ukuran pas ya. Tetep milih getahe. Cor yo tetep milih getahe. Bareng dikeki godhong suruh plek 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 mampet mergo kena pengapesane. Ana pengajian kok ning bocah nangis. Karo bu aneh, meneng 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 ini gila, meneng bu Asian ini gila, rangarah meneng, apa mana beti cowok tati, meneng terang, meneng terang, meneng terang, tambah banter, pengen meneng, istang gerurong lah, ngono nanti buka no ngono, wah bocah cilik rewel pengapesannya dijejeli, dan itu berlaku untuk bapak e. Bapaknya katek rewel yang cepet jejeli itu gak ada orang wedok bareng ngunung kuwe orang wedok katek ngewondok melakukannya seringkut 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 sentiet seledot seledot seringkut sentiet melebu kamar lawang tutup jebret nonjero langsung blek mengkurep gayane orang wedok ngondok ngambek itu mesti mengkurep lah orang wedok nais mengkurep ngunung kuwe cutik-cutik aneh angel angel pak mbok cutik nggo linggis lho ora kena. Apa mana linggis mundek wong lanang cerdas ya rasa golek cutik golek no pengapesane apa? Gendel no duit rasa kakek ngomong delek pinggirnya plek tinggal metu nombali lungguh sampai rokokan enteni 15 menit kok eneng wong metu kok kamar kelemer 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 lewat no ngarepe sama nih seje usan gek no kopi topi ye gek meng yang seringkut seringkut sentiat seledot bareng kena pengapesane yo kena kopi tapi ye. Kekel wong e wong kulino ngono. Oh, ngandel to. Meneng saiki wis jejeli yo. Bu. Wis rungokno rungokno. Ya Allah. Wes wes sampean aja pisan-pisan ngomongno eleke. Ya tangga apa maneh dulur, apa maneh sanak. Wes, aja pisan-pisan ngrasani sanak, aja pisan-pisan ngomongno eleke sanak. Sampeyan nek ngomongno eleke sanak, kuwi padha karo sampean kandha-kandha wong akeh lek sampean kuwi sanake wong elek. Umpama ya iki umpama, sampean duwe gawe gedhen. Mbak Yune sampean dhewe lek ra mara. Tangga-tangga kan yo kaget. Dik, sampean digawe kaya ngene gedhen-gedhen anakku kok ra ketok Mbak Yune sampean. Ngono ku sampean kudu tutupi, omongno apike. Aku yo ora ngerti kok.
Ya mbah wong mbakyuku ki asline ya apik ambek aku, wong ra neng apa-apa aku ra digawe kaya rene-rene. Paling ini dia yang duwe masalah, kesusahan, cuma aku rati kandani mergo dia ngerti nek aku duwe gawe aku ya repot. Nek asline wong ambek aku ya apik. Ngono. Nek wong rendeng kan gak. Nek gawe gedhe nang Mbak Yune ra teko ditakoni tangga. Dek, sampean digawe kaya ngene aku ora ketok Mbak Yune sampean. Masak lagi erah. Ya ngono kuwi kelakuane. Pancen Mbak Yuku ngono watu. Berarti sampean adike. Yo krikil sampean. Sak karepku to. Iki ben dadi wong api. Halo. Halo. Diterusno napa mboten? Nomor loro, nomor telu. Moh. Isin aku ngene. Kula sampean dikongkon ngakeh-ngakehno syukur. Wis cah wireng sing nokene gak mengkae to. Supaya akeh syukure ana carane apa? Annadru ila manduna. Dikongkon ndelok wong sing sak ngisore. Aja ndelok wong sak dhuwure, tapi ndelok wong sing sak ngisore. Rata-rata wonge ndelok sing sak dhuwure to. Padahal nek masalah donya nuwun sewu, masalah donya ki bener wong biyen. Sawang si ngertos sawang sinawang. Kene nyawang kono jere penak kono. Kono nyawang kene jere penak kene. Iki nyawang kae jere penak kae. Kae nyawang iki jere penak iki. Ayo dijawab sampean nyawang uripe wong sing kaya Anwar Zahid. Sampean ndelok wong kaya aku ngene iki menurut sampean penak napa mboten? Munggah rene aku genteni. Ayo sing ngomong penak munggah rene. Oke. Oke nyoh-nyoh mikirnya. Wis tak engko pek kabeh sak apa-apane. Nek kowe ngomong penak nek munggah rene genteni. Oke. Oke to nyoh iki. Hah. Kowe praktek ngomong lagi 2 menit bentongi watu wong kowe. Penak piye? Resikone ra karo-karuan wong kaya aku. Kula ngomong ya, keprucut apa salah ucap iso dadi kasus besar. Apa meneh aku kan wong terkenal. Salah ngomong resikone ra karuan. Lah kula ngulangi ngaji wong sakmene akeh ribuan sing tak sampekno salah. Akhirnya dipikir bener karo jamaah, dilakoni. Lah aku berarti lak nyasarno wong sak pirang-pirang, menyesatkan wong sak pirang-pirang, resikone donya akhirat. Mulane nek bayarane larang ya pantes. Kan resikone donya akhirat. Lah sepurane nek cangkemmu kan gak beresiko. Nek kowe mbok njeplak kaya apa ya ora beresiko, mulane ya murah. Penak piye to donya iki sawang sinawang. Urung karuan wong sugih uripe luwih penak timbang wong melarat. Bener. Kadang sing tumpakane Mercy mbrebes mili, sing numpak becak iso lincak-lincak. Lho, sing turu hotel tengel-teleng, sing turu hotel tengel-tengel, sing turu gerdung guyang-guyu. Sing mangan sate tele-tele, sing mangan greh iso mendeh-mendeh. Kuwi nondonya, sing kena musibah kadang tambah bungah, sing oleh hadiah tambah susah. Eneng lho kena musibah tambah bunga. Ya ora ado-ado wong rendang dhewe kok. Kena musibah banjir bungae ra karuan oleh bantuan mi. Oleh sembako. Lah nek di syuting mlebu TV dadam guyang-guyu. Iki nek musibah rak tambah bunga to, mesti susah kok guyang-guyu mek dada-dada. Oleh hadiah kadang tambah susah. Contoh ya, eneng wong melarat kaya endi ya wonge? Rotong wis. Oleh hadiah umroh tambah susah kok. Wong hadiah umroh nominale kadang mek 17 juta 20 juta. Kok susah? Mikir slametane bate sak pirang-pirang. Wis slametane sak sangune ora cukup 30 juta. Hadiahe mek 17 juta. Ngono lho. Kuwi nek nang donya ngopo? Anggitmu nek dadi camat terus penak. Kadang ra iso turu. Mikir pajak orang nek pas dipentelengi KPK.
rapenak. Jadi dikongkon delok wong sing sak ngisore. Engko kula sampean iso syukur. Bapak-bapak ndek bojo nang ora nrimo nang ngerti belanjani. Engko mau iki. Rarah tapi enak apa-apa saiki mundak kabeh. Mangane gak lawae enak ra gelem belanjani rambut jaji wong lanang apa. Lama nek ndek bojo model ngono ku Pak ra usah dituturi, ra ngarah mandi, mbok dalili bendal, Pak. Wae nang candak tangane cek seretan. Jak mlaku-mlaku. Dudono wong bambung-bambung pinggir dalan. Engko nek ketok lak terus neblek dodone. Ya Allah, Pak. Pak. Matur suwun, Pak ya, matur suwun sampean gelem ngerabi aku. Umpama sampean ora gelem ngerabi aku terus sapa sing kok luambe aku? Dikongkon delok wong sing sak ngisore. Mulane sampean sing waras-waras ngono ku, dikongkon sering-sering sapa rumah sakit. Lho, saiki sampean iso guyang-guyu, Bu. Sampean iso sembujung, iso silo, iso kipas-kipas, iso ambek ngemii. Lekek-lekek. Lho, malam ini, jam ini, menit ini kathah tiyang sing mboten saged guyu. Nek ra ngandel budhal ana rumah sakit, akeh wong ndringinging ana kono. Engko lek wis gelem ngono sampean, alhamdulillah. Rambe dhuwit ya wis sing penting. Lho ya, diomongi kok. Sing penting waras, sing penting sehat. Masyaallah. Mbah paham bae ora ngene iki. Mulane niliki wong lara niku ganjarane ora karuan. Sampeyan niliki esuk 70.000 malaikat do istighfar njalukno sepuro sampeyan sampai sore. Nek niliki sore-sore 70.000 malaikat do istighfar njalukno sepuro sampeyan sampai esuk. Iki cocok, cocok kanggo wong sing ngrasa-rasen wiritan. Dadi goleki wong lara nang nilak niliki. Nek gelem delok wong sing sak ngisore akhire iso syukur. Nek syukur niku dadine nriman. Allahumma sholli ala Muhammad. Zaman ora nriman ya nemen salahe. Zaman nang donya iki ora bondo apa-apa. Nunut Gusti. Wong nunut iki ora usah rewel. Arek nunut nang rewel, nggregetno sing ditunuti to. Misalnya gitu ya, sama numpak sepeda motor, tek, apa nopo pasar, petuk tonggo, kita kau nih, nanti pak, nopo pasar, pak melok, nunut, tak kau nopo pasar, nunut, sama leren, klik, sama tumpak no, wong ini nunut, bareng gue senumpak terus sama melaku mana, tek, lah kok wong yang gremeng, sepeda motor obrak abrak ni, ini kau yosek di rumah sepeda ini. Tumpakane atos yang ini, iki per tolingge serang jenuh. Iki aku nega hati-hati esok kesogrok di tandus tenan no. Kira-kira no wong karek nunut neng ngomongane ngono gue sama napa no. Saman terus no nek mung gonce, apa saman ora terima don, no medon jejek pisan angon. Karek nunut kakan cangkem lo. Lha kula sama nondonya ku yo karek nunut nunut Gusti, sembarang dicukupi Gusti. Lah kok sik grem. Wes, ora usah ngomong eleke, ayo diomongno apike ae. Engko dadine apik. Mergo nek syukur mesti ditambahi la in syakartum la azidannakum. Pokoke dikeki nikmat apa wae kapan disyukuri ditambahi terus tambah jenenge barokah. Tambah apik, tambah penak, tambah bahagia jenenge barokah. Lah nek gak disyukuri, ngruwemeng diomongno eleke, tambah lara, tambah hajur, tambah lekrek, tambah nyenyek, jenenge dadi musibah. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadits. Kula sering matur ten pundi-pundi, apa ae nek disyukuri diomong apike, mesti dadine tambah apik. Kayak nikmat panganan disyukuri, alhamdulillah, iki panganan iki senenganku. Sehat sampean. Aja diwada. Sampeyan ora kadang-kadang. Onde-onde kok atos sing.
tengik pisan. Ngelokno atos tengik tapi entek 14. Ya kuwi sing garakno wetengmu kembung terus mencret ya ngono. Paham to ora to wong-wong iki? Hoi. Hoi. Anak yang ngono, angger disyukuri ya tambah apik. Sama duwe anak buah, bengi-bengi bareng isak anu lho, nang gelem nyekel buku, mbah sinau mbah ora, nang cepet-cepet disyukuri. Alhamdulillah, anak ibu sinau. Ana PR to, Nak? Ana PR to, Nak? Engko sak buku diwaca kabeh. Mau wetenteng ngono. Kadang ora kok anak sampe apik nyekel buku nang dilokno mbah bukane. Ngene iki nang mbok cekal-cekal tok, rambok waca. Eh, paling yang dicekal-cekal tok gaya nih. Anakmu langsung golek gunting. Bukune tiga buntut layangan. Oh. Ya Allah, ya Allah. Wong lanang yang ngono, Bu. Wong lanang sama ngomong api yang tambah api. Dajal ya. Bapak ayo sama ngomong ini. Pak. Aku ibu bujo oleh bujo. Sama nih wes ganteng akas, padahal wongnya ya biasa. Sama nomongi, sama nih wes ganteng akas, mosok to Bu? Iya. Ketok ayok biasa, tapi delok nggak. Bujo mau tambah akas, misok nggak warit, nggak linggis. Nggak apa-apa dicuki di kape, sampai njepat kape sak eneng-eneng. Wong lanang nembok omong elek, Pak, rupane mu wes elek beler. Ujung terus metu komah keluyur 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 no perapatan lenger lenger sampai dirubung laler apa doa ya kok wong wedok diomong api ya tambah api wong lanang yang ngomong dek sama ni mbah wis ayu sregep wong wedok terus masa sampai centit nek orang ya rata omong no ngomong wedok nanti alok no ngomong harus no pawon masa umbah-umbah korah-korah nyapu apa-apa digodok iki kabeh. Nanti arane ayu langsung mlebu jeding watu resik, kosokane nganggo watu grok grok. Tawenanan mlebu kamar terus ngedep kok sampe total tutul tambah ayu. Wedok nanti lakno, rupane melek bler terus glimbung moh apa-apa. Masak moh nyapu moh mbah-mbah moh anak nangis dijiarno. Kon adus lho ora gelem. Wis pe magrib nang adus apa mah wong elek kok adus bareng ben tambah cetho eleke ngenyek wong ora entek-entek la syukur niku tasarrufun ni'mah fi mardhatillah mendaya gunakan nikmat pemberian Allah itu kepada hal-hal yang diridhoi Gusti Allah. Aku apa nerangno, lenek diparingi nikmat sehat yo nggo ibadah. Niki pun sering diterangno kalih para kiai. Ibadah yang paling pokok yo salat kuwi to. Kane mau ning arep pun kula singgung, dikeki awak sehat aja lali salate. Tenanan masalah salat. Nggih Bu nggih. Sedina di absen Gusti Allah ping 5. Teko duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Masa aneh sing ora teko di absen? Mbah. Terutama sing sepuh-sepuh, nggih Bu nggih. Wayahe salate mboten 5 waktu lek jenengan. Salat 5 waktu iki salate wong Islam anyaran. Lah nek wong rendeng yo salate kudu 7 waktu, duhur, asar, maghrib, isya, tahajud, subuh, duha. Duhur, asar, maghrib, isya, tahajud, subuh, duha, 7 waktu. Ngoten nggih? Kok ora patek nggih to? Nggih. Lah ngono lho. Tenanan. Lah nek iso jamaah, Bu. Mbah. Kula sampean salati jodone jamaah. Nek ra janak jamaah ki mbok ketrima mbok ora. Gugup perkara kowe kok. Ngadeg aku. Cahe wis turu kok. Mandi-mandi resep ku. Berarti kayak ngene ya turu. Diterusno mboten niki? Baleni, baleni. Kula sampean nek salate usahane jamaah. Jodone ya jamaah.
nek ra jamaah mbok keterima mbok ora. Kene apa? Wong rendeng. Kuwi nek salat sepurane ya. Aku wani ngarani 95% ngelamun. Gini apa nggih? Padha. Padha. Walaupun nek nglafadzno niat terus difase-fase ora karuan. Usen. Usen. Nawaitu usen. Fardol. Usen. Nek takbiratul ihrame nganti melungker-melungker. Allahu akbar. Njajal kok nek wis iftitah kabiro walhamdulillahi katsiran. Udan terus. Iki celengan ra garing tenan. Bosok-bosok. Allahu akbar. Senyar utang to rang. Allah liman hamidah. Setor sing dhisik kaya rantek. Nek salat model ngono kok apa ya katerima? Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Allah itu maha baik. Allah enggak mau menerima kecuali yang baik-baik. Ngono ora katrima. Lah nek gelem jamaah akeh katrimone. Wong sampean ora khusuk imame khusuk, katut khusuk kok. Sampean ora khusuk imam ora khusuk, ana salah sijine makmum sing khusuk, katut khusuk kabeh. Sampean ora khusuk imam ora khusuk, makmum sitok-sitok ora ening sing khusuk. Nek gawe barisan sofen lurus rapet, katut khusuk kabeh kok. Halo. Penake jamaah. Apa maneh dadi makmum? Penak ora mikir. Makmum ora mikir blas to. Genten abang iki randeng-randeng. Sapa neh iki nang? Hoi. Hoi. Makmum ora mikir to, Bu. Imame ngadeg, melok ngadeg. Imame ngangkat tangan, angkat dhewe. Imame dolin, amin. Imam melungker melok melungker, imam nyengongok melok nyengongok, imam delosor melok delosor. Pokoknya imam ngentut aja melok ngentut. Mumpung rung dibantah. Tangi-tangi neh dolin amin ta. Ram mikir wayah rukun masjid iki saiki dipasang AC tibake. Penak ra sumuk ngono iki buku catatan amal tulisane. Nama Sumiyati. Alamat Rendeng. Amal salat berjamaah. Keterangan khusyuk dalam kurung nunut. Penak ya jamaah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun. Niku nomor pinten wau? Iya ya. Sing kata syukur. Terus nomor loro? Nomor pira papat? Mbah pokoknya nomor pira-pira ora usah diitungi, ora penting. Ya lali kok mbok gugupi ae. Tawakal nang gone Gusti Allah. Sumende nanggone Gusti Allahumma sholli ala Muhammad. Dek, aja mek ngandalno usaha tok. Ya karo-karone. Pokoke nek kelas e kula sampeyan iki ya usaha ya ndonga, ya ndonga ya usaha. Allahumma sholli ala Muhammad. Usaha tanpa doa sombong niku. Kaya-kaya ora butuh Gusti Allah. Ndonga tok tanpa usaha, omong kosong nek kelas e kula sampeyan. Beda karo kelas e sing wis top-top niku. Ya cuma ngandalno donga tok ora gelem usaha. Kuwi kok padha karo ana bocah pondok ngono kae lho, waya ujian pengen lulus, pengen bijine apik. Lah kok ora gelem sinau to. Wiritan tok. Iki siji akeh ra luluse, loro mulih ra dadi kiai tapi dadi dukun. Ya wiritan ya donga tapi tetep sinau, tetep ngaji. Ya padha karo ana bapak-bapak pengen duwe anak, bojone ra diapak-apakno blas. Difatihai tok anggar bengi. Sing wetok wis matang-matang. Dibuka wetenge sret Al-Fatihah. Didamoni bu tinggal nyingkre. Sesuk yang ngono ne, lumah-lumah buka wetenge sret Al-Fatihah. Saged meteng napa mboten? Fatihah yo Fatihah. Tapi yo karo dikono eno. Maksude sama nek njaluk apa-apa kuwi langsung sumende nang gone Gusti Allah. Aja njagakno wong. Jaga wong akeh bresete. Saman arep-arep diapiki karo wong, breset-breset. Wong iki lho kadang diapiki ra karuan, bales elek kok. Enten apa mboten? Lho ya tenan. Pokoke nek arep-arep pengen diapiki wong, kuwi padha karo bertepuk sebelah. Sering air susu dibalas dengan air ditulung malah
dikei ati neraka. Kau yang mulai, kau yang berjanji, kau yang tak tanduri pari jebul sing tukul suket. Ora usah hoa-hoa. Arep-arep nanggone uang, uang ini padha ra iso ne. Mulane lek nyuwun apa-apa, arep apa-apa, arep-arep apa-apa, langsung nanggone Gusti Allah. Sampeyan njagakno wong asline dosa. Gusti Allah ra seneng ngono. Ra seneng. Nyuwun ngapunten nggih. Huh. Ngenger ya langsung nanggone Gusti. Kadang enek uang. Saman cok menak rencananya ngenger tuh bu. Ngenger siapa? Oh no, uang dua rencana ngenger anak bareng. Hmm? Cok aku nek tua yang ngenger anak sing iki. Enter apa mboten? Terus no, nak pengen jeplok. Nah saman kok so rencana pengen ngenger anak ya? Mengurung karwane anaknya saman mati disik. Kadang-kadang enten mboten anak sing mati disik uang tua. Ngono kok apa di ngengeri gila. Mbah. Oh. Akeh wong diramut anak ya gering-geringen. Akeh wong tuwa ora diramut anak ya suwehat kecukupan kok. Saman lek jagakno ngono ku Gusti Allah gak seneng. Gusti Allah cemburu saking sayangi Gusti Allah nanggone sampean. Mulane Gusti Allah iku kepingin sampeane jagakno nanggone Gusti Allah, jaluk nanggone Gusti Allah. Aja njagakno wong, aja ngenger wong termasuk anak, wong anakmu ya wong. Lek katek anakmu mbok jaga-jagakno ngono ku dipedhot karo Gusti Allah, diuklek-uklek karo Gusti Allah. Gusti Allah gak seneng, Gusti Allah cemburu. Aku iki seneng kowe kok. Kowe njaluk apa-apa nang aku. Aja njagakno sapa-sapa, njagakno anakmu, tak uklek-uklek anakmu. Melane titeni ya. Anak digadang-gadang karo wong tuwa, biasane mati nom. Mikir wong iki. Nek gak ngono, anakmu mlau warat uripe, ra iso nyenengno wong tuwa. Utawa sugih tapi wani karo wong tuwa, nyusahno wong tuwa. Saiki tak kei contoh sampean. Hu. Umpama bojo sampean ning ngomong ngene. Dik, aku sewayang ambek sampean, aku seneng ambek sampean. Sampean dongakno dik ya aku sehat, aku iso mergawe lancar. Aku pengen ngeramut sampean sak teruse. Lah kok terus rungokno to? Terus sampean ngomong ngene jawab. Pak, ora usah mikir nemen-nemen to, Pak. Nek kira-kira sampean ora sanggup ya ora apa-apa. Iki saning wong lanang sing sanggup ngeramut aku. Kira-kira bojomu piye? Endi wonge? Endi wonge? Tak uklek-ukleke lah ngono. Iki Gusti Allah ngono, hei wong rendeng, aku suweneng ambek kowe. Eh tak cukupi kabeh kebutuhanmu. Lah kok sampean mboten Gusti kula jagakno anak mawon. Ya diuklek-uklek anakmu ambek Gusti Allah. Paham mboten? Mboten lek jagakno wong breset-breset, eneng bocah lanang gak wanteng gagah gede dhuwur, kuning kulite sak untu-untune pisan. Saking gantenge. Terus dipek mantu karo wong sogeh. Diolehno anake, tapi anake sing wedok elek. Neng gelem e diolehno anake elek. Ra apa-apa. Bojo elek sing penting mertua sugih. Senden wit gedhe. Rumangsane penak dadi mantune wong sugih. Jaga nomor tua sugih. Breset. Breset, breset. Tapi ngeloni bojo lho ora oleh. Kon ngeloni traktor. Kon ngeloni diesel. Ya jibrat tuli kok tambah. Keploro. Mulane la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Asline apa? Kula sampean ora duwe apa-apa. Mergo apa-apa duweke Gusti. Kula sampean ora iso apa-apa. Nek iso apa-apa mergo disakno karo Gusti. Kula sampean nangger sadar iki. Urip pawenak. Penak pol. Sadar nek ra duwe apa-apa, sadar nek ra iso apa. Kula lak nate matur. Uwangi kaya TV, glimbang glimbung. Ya ora metu gambare, ora metu suarane asline kok.
Le TV kok iso metu gambare ana suarane kuwi mergo nyambung nanggone setrum. Paham? Paham? Iku lho sampeyan asline ya ora iso apa-apa. Lho kok iso apa-apa mergo nyambung nanggone kok setrum. Ya wis, mahal setrum. Ya iku Gusti Allah. Lah mulane nek kula sampeyan nek sadar asline ora iso apa-apa. Umpama kula sampeyan nuturi anak kok ora digatekno, ya ora sedeh. Panjen aku ora iso. Bapak-bapak yang ngono, nuturi bojo nang ora digatekno, ya ora sedeh. Panjen aku ora iso. Lah nek wis sadar ora iso, apa-apa aja digarap dhewe nek pengen iso. Piye carane? Ngejak sing iso. Sinten? Gusti. Ya Allah kok gak nyaut ya. Wong randenge sing wedok-wedok tak akoni, oh ayu-ayu. Tapi oon. Mangkel aku. Wong dikon nyaut ngono kok abot men. Mulane nek apa-apa aja digarap dhewe, mergo kula sampean ora iso. Nek pengen iso ngejak sing iso. Sopo? Gusti Allah. Sehingga kula sampean ape apa dikon maca bismillah, kuwi maknane ngejak Gusti Allah. Ape mangan yo bismillahirrahmanirrahim. Sampeyan langsung didampingi Gusti Allah, ditulungi Gusti Allah. Ape ngombe yo bismillahirrahmanirrahim. Ape lunga yo bismillahirrahmanirrahim. Lah kadang wong rendeng ku aneh. Ape mangan bismillah, ape lunga bismillah, ape nuturi anak lho kok gak maca bismillah. Digarap dhewe. Anakmu yo ora nurut. Mulane eling-eling Bu. Lagi nek ape nuturi anak, ngejak Gusti Allah. Woi. Woi. Eling-eling nek ape nuturi anak ya. Nak. Cung. Bu tak ngomong rungokno cung ya. Napa Bu? Bismillahirrahmanirrahim. Kok gak sida piye? Lho. Anakmu mesti nurut, mergo kok tarik menarik antara nafsu nakale anakmu karo hidayahe Gusti. Menang bismillahe. Bapak yang ngono, Pak. Eling-elingen nuturi bojo solani. Dek. Dek aku tak ngomong sedelok ya sampean rungokno. Ana apa to, Pak? Sangane kok penting. Rungokno ya. Bismillahirrahmanirrahim. Itu beres-beres. Eling-eling Bu nggih. Sampeyan apa ngelingno bapake yang ngono. Pak, tak anteni iki dhek esuk. Nang apa? Ya aku apa ngomong kene to lungguh sedelok. Bareng bojomu wis lungguh langsung a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Melek sing lanang raneng. Pak. Dadak nonjo apa? Pe diomongi wong kok mah aku krasa pe mbok suwok. Lha ngono ku sampean ketoke lak gagal Bu nggih. Hoi. Ketoke sampean lak gagal nggih. Mboten, mboten gagal. Soale sampean wis ngajokno proposal nang gone Gusti Allah. Leh nuturi diterusno karo Gusti Allah. Sampean wis bismillahirrahmanirrahim, wis ngajokno proposal nang Gusti Allah. Ketoke sampean ora sida nuturi, tapi leh nuturi sampean niku diterusno karo Gusti, digarap karo Gusti, beres. Nah niku carane zikir. Nah, saiki tak terangno zikir. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki tak terangno nang dindi Bu, kekuatane zikir. Zikir iki asline nyebut maknane. Napa Bu? Astagfirullahaladzim. Diterusno mboten niki? Wes. Wong nyebut iya. Wong iki nek gelem nyebut Bu, najan ora ngerti apa sing disebut, teko kok barange. Pokok gelem zikir, pokok gelem nyebut, ora ngerti ndak. Teko-teko barangnya. Taman mubu restoran ya, terus karo pelayane ini loh, didui daftar menu makanan, sedia makanan 1, 2, 3, 4, 5, sampai 60 jenis. Terus eneng jenis makanan ini sama raceto, tulisannya lontong balap. Iki apa ke panganan apa, masuk lontong balapan karo kucing apa. Terus saman gelem zikir nyebut nonggone pelayane, mas lontong balap, ngono tok, entah ini 5 menit atau 10 menit, engko barangnya lak teko.
ngene iki to lontong balap. Padahal sampean ra ngerti, tapi mergo sampean gelem zikir, mergo sampean gelem nyebut. Sampean zikir nang Allah, nyebut nang Allah, ra ngerti artine sampean. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin. Gak ngerti artine sampean, tapi sampean wis zikir, sampean wis nyebut. Kebaikan demi kebaikan akan datang nggone sampean diparingi Gusti. Paham? Paham? Mulane sampean ana zikir, ra ngerti artine, ra popo, melok ae. Sing mimpin iki kadang ra ngerti kok. Ra popo, Gusti Allah wis ngerti kok. Bingung gue. Woi. Woi. Wong iki janji gelem zikir mesti diperhatikno ambek Gusti Allah. Contoh ya, wong sakmene kae ceklekep meneng kabeh. Terus ana mbak-mbak sitok sing zikir nyebut jenengku. Anwar Zahid. Mesti sing tak perhatekno ya sing nyebut jeneng kuwi. Yang lain saya abaikan. Iya sing iku tok, apa Mbak kok nyebut jenengku? Do you love me? Wis ta menengo kowe. Mulane nalikane tengah wengi, lewat tengah malam. Banyak orang yang lelap dalam tidurnya, sampean dikongkon tangi terus dikongkon nyebut Allahu Akbar. Liyane gak direken ambek Gusti Allah. Sing diperhatekno Gusti Allah ya sampean, kok sing nyebut sampean. Paham? Paham? Mane zikir iki sebutan. Sebutan iki kekuatane luar biasa. Barang sing asline ra ndek kekuatan apa-apa, begitu dikei zikir, begitu dikei sebutan, malah duwe kekuatan sing dahsyat. Kaget ya wis kok. Jenenge dahsyat ya ngono kuwi kok. Mosok kekuatane dahsyat. Banci kuwi jenenge. Dahsyat. Asale ra ndek kekuatan, bareng dikai zikir, dahsyat kekuatane. Contoh kertas. Kertas kertas. Kertas iki bahasa Inggrisnya the deluang. Iya deluang, the deluang. Kertas ini kok randi kekuatan apa-apa toh? Ya sing ngono kuwi kertas, paling karo ibu-ibu mau dienggo buntele Brambang, buntele Lombok, karo cah cilik-cilik yang nggo kloyopan. Tapi nek kertas kuwi didesain terus dikei zikir, dikei sebutan Rp100.000. Malah ndek kekuatan sing hebat, saking hebate. Uang iki sakjane ora gelem nyoblos, bareng kena kuwi malah gelem nyoblos. Halo. Paham to ora to iki? Maneh kain-kain gombal nek wong kene ngarani gombal. Kuwi nilaine apa ya mek klimbrak-klimbruk ora ndek kekuatan. Tapi nek kain iki ya dipasang no pinggir dalan ngono kae. Pasang no pinggir dalan terus dikei zikir, kei sebutan hadirilah pengajian umum dalam rangka syukuran kepala desa dan khitanan bersama mbah sapa ngono. Meneng to kae. Pokoknya bersama Mbah Sopo, pengajian umum bersama Mbah Sopo. Lho kain kuwi bareng ana zikire, bareng ana sebutane malah ndek kekuatan sing luar biasa, iso nekakno wong ribuan ngelumpukno kene. Mergo kekuatan kuwi. Padahal asale mok kain ora ndek kekuatan apa-apa, bareng dikei zikir, dikei sebutan. Ngono mang karo dipasangi fotone Mbah Sopo. Kayak fotone Mbah Sopo, kayak fotone cah kuwi lho. Foto 6 ya ora payu kok. Lho, kuwi iso malah ndek kekuatan sing ra karuan kok. Mulane ya, sampean iki asline biasa ra ndek kekuatan apa-apa. Tapi lek ning awake sampean, ning jiwane sampean, mbok pasangi zikir, mbok templeki zikir, sampean ndek kekuatan sing luar biasa. Paham? Paham? Neng atimu kok ana. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Neng atimu kok ana Allah, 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 Allah. Dahsyat kekuatanmu. Mbok paham mbok ora ngene iki. Maneh, maneh. Misale ya iki. Wong rendeng.
Ini desane iki Renteng ya. Wong Renteng iki ngadakno ziarah Wali Songo, rombongan numpak bis. Ya mesti masuk numpak geledekan. Pas tekan gone Gresik kana le, nang gone Sunan Giri. Aku lho nggih pas teng mriko. Tapi wong kene, wong Renteng ra ngerti kula. Aku lho ngerti. Medun kobe gerutuk-gerutuk-gerutuk. Aku nengeri. Kayak modelnya kok kaya wong Renteng ya. Aku nengeri ndelok buruk-buruke le. Sorry, ndelok ayu-ayu nih, ndelok. Ayu-ayu tapi ireng-ireng. Aku nengeri, kayak modelnya kok kaya wong Renteng kae. Tapi wong Renteng ra ngerti kula. Pas melaku rono gerutuk-gerutuk-gerutuk, aku komburi iki dzikir, nyebut pisan tok. Renteng. Iki le wong sak bis melengak kabeh. Sret. Aku ora perlu nguntiri gulune sitok-sitok. Tapi melengak kabeh sret. Saking kekuatane dzikirku. Padahal jenenge dudu Renteng to. Ana sing Suminah. Ana sing Sapura. Ana sing Sundari. Mbok ane kuwi Sundari. Lho begitu aku nyebut Renteng kok melengak kabeh. Kene apa? Mergo rumangsa duwe hubungan karo Renteng. Ada keterkaitan karo Renteng. Semonogo nek sampean gelem nyebut Allah. Ki malaikat sak langit melengak kabeh merhatekno sampean. Sopo kok nyeluki bosku? Paham sampean? Wong Renteng to iki. Pengen apa to? Oh, pengen celengan laris. Celengan, celengan. Gak apa-apa sementing kelakuannya ora kaya celeng. Lah ya mbok kuwi jenenge bentuke macan ya diarani celengan to. Mbok bentuke pitik ya diarani. Kene apa ora pitikan? Bentuke sapi ya mbok arani. Kene apa ora sapinan? Kuwi ngulangi medhit. Kelakuannya kaya celeng. Loh, kok atos? Celeng iki kelakuane piye? Siji, nek golek panganane dikelumpukno. Kelumpukno saakeh-akeh. Heeh, bareng wis ngelumpuk, diuyui. Tujuan apa? Ben gak direbut celeng-celeng liyane. Wong nyelengi kan ngono kuwi to, model. Kelumpukno, mbok nang cah yatim yo mbedhek kae. Mbok nang masjid dibangun yo mbedhek. Lebokno kono, bareng tanggane buta. Sepurane aku apa nyilek duit nggo nambakno anakku ki le lara ngene-ngene. Ngene iki ya padha wae. Ra tak terusno. Lho kuwi kekuatane zikir. Bu. Sampeyan nek wis iso ngono, masyaallah. Ana jalisu man dzakaroni. Dawuh Allah nggone hadis kursi. Aku akan selalu dampingi wong-wong sing selalu dikir nang aku. Cuma sayange. Wong kene iki luweh milih barange Allah timbangane Gusti Allah. Luweh seneng jajane Allah ora patek seneng Gusti. Luweh milih rezekine Allah ora milih Gusti. Buktine lek oleh rezeki akeh, lek dikeki rezeki akeh sering lali nang gone Gusti. Kok kaya ora trimo to ketok? Tak kita kayak bukti ya, jawab kudu nanti rambut jawab tak antemi ya. Misalnya umpama kita sama di toko, umpama ya sama dua toko laris, saking laris ya, sing tuku sampai antri. Pas wayang ngladeni wong tuku lebu, ono azan asar ke masjid. Allahu akbar. Rapik ya ora laris lambemu. Ayo saiki jawab. Ngono kuwi lho. Saman milih ndi? Milih masjid atau milih toko? Jujur, masjid atau toko? Salat jamaah atau dodolan? Ganjaran atau duit? Yo ngono kuwi kelakuane. Panjeni wong rendenge tuwek-tuwek, tapi kelakuane kaya cah cilik. Piye maksudnya kelakuane kaya cah cilik? Cah cilik iki luwih milih barang timbang uang. Panjenengan ra ngerti. Kaya eneng cah lanang cilik ya, umur 3 tahun. Cah lanang cilik umur 3 tahun. Ketok
wong wedok wayu andum permen. Ayo nek calanang cilik iki milih sing andum atau milih permen? Permen ora ngerti. Milih permen mergo ora ngerti. Tapi nek cah lanang umur 50 tahun milih permen atau milih sing andum? Ya cerdas kok. Milih sing andum, regane larang sing andum. Rasane yo enak sing andum. Maka nilai nanti ini tak bedai, bapak-bapak mas-mas ini tak bedai. Taman milih nanti mas, apem, sek to sek. Ini mau ngomong apem kok langsung. Milih nanti apem to Mbak Sri yang pinter gawe apem. Ayo milih, apa? Iki milih apem Mbak Sri jadi. Sembah karepmu, karepmu. Lagi nek sampean mek milih apem sampean. Sampean duwe apem sak pira iso entek kok. Iso entek. Tapi lek sampean milih Mbak Sri sing pinter gawe apem, walaupun apeme sampean wis entek, Mbak Sri sing duwe. Mbak Sri gawekno neh lho sik iso, butuh sepira wae digawekno wae. Kowe apa butuh apeme Mbak Sri dhewe? Kok guyu to. Lek sampean nek mek milih pangkat milih donya milih duit sak pira pangkatmu donyamu duitmu iso entek kok. Tapi lek sampean milih Gusti Allah sing duwe donya, walaupun pangkatmu donyamu duitmu entek, Gusti Allah gawekno nek iso, Gusti Allah ngekeki nek iso. Paham? Iki ilmune para kiai, mulane kiai ra tau kentekan donya. Lha mergo kiai iki luwih milih Gusti Allah timbang donya. Kowe tuman ana kiai kentekan donya. Ketakrakan golek penggawean tuman ana kiai nyolok kodok, golek bekecot, terus golek tekek, dodol kokek, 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 reneng. Tapi uripe masalah donya kecukupan, omahe api, kendaraannya api, mangan enak, walaupun tiga iwang. Yuk nanti-nanti dihormat, lo tekoi kawal karo banser, polisi, tentara. Ini kyo dirasani bu ngrendeng, lah gaya nete dikawal bereng. Yuk sepurane bu, kula umpama kok lewat kene, wis tak gosong kabeh awakku. Aku wis bolak-balik ngalami ngono kuwi. Mulane matur suwun sahabat banser, aku diselempet notu pawon-pawon. Ngguri-ngguri matur suwun. Niki ya banser, banser iki sampeyan mlebune swarga ya barengi kiai. Nah saiki ngawal kiai tekan lokasi ngaji, sok ono akhirat sing ngawal kiai mlebu swarga ya banser-banser ngono kuwi. Tenanan kuwi. Halo. Nek katik diliwatno kene ta gosong-gosong. Sing dicethoki, sing dingene, sing dingene. Modele wong wedo-wedo iki nek ketok aku gemes ngono modele. Mbah ngono. Terutama sing rondo-rondo kuwi. Ngene iki ana sing ngrasani. Kok malah nggo banteng ya wong ngene. Makasih. Terang aku njene yo ngono tenan kok padahal gek pian sik gelek ngajino kene ketok jembures nang ireng wis sik luwung kuwi lha no kaset-kaset kok ketok wireng ngono ya. Makasih. Niki panitiane sentimen kok mosok golek fotoku sing ra mangap ra eneng. Mangkel lau. Lah wes. Duh kok jam 11. Terus Pak Lurah ngapunten wargane jenengan njaluk terus. Maksudnya njaluk tambahan waktu. Niki cara gawe celengan no lembur jeneng. Kan lembur kan yo hitungane dhewe. Takoki lurahmu sanggup ngekei lemburan to ora? Karo anake nang lemburan sing kepeluk tangane ora urun kok. Wes. Saiki masalah anak. Iya ya, wis tak sampeno nang ndi aku mek baleni ngono ae. Cuma nang renteng kan urung. Anak itu investasi donya akhirat. Akeh wong mlebu swarga ya perkara anak, akeh wong mlebu neraka ya perkara. Nah, wong randu anak niku susah nggih napa nggih? Sing banter to cah, ra duwe anak niku susah nggih napa nggih? Nggih. Kowe to sugih ra karuan nang ra duwe anak nelongso, bingung.
saking bingung kadang sampai alatnya diperiksa-periksa no. Eh mbak menawa madepe kurang incer to, kurang jebobok to, kurang atos apa kurang lincip eh sakarepmu sing jelas susah tapi duwe anak kok nakal luwe susah nih kok ngrumat anak nakal nih penak ngrumat pedus nakal kok nggih mboten nggih sampean dhewe pedus nakal aras-arasan ngrumat kayak no wong yo akeh kok sing gelem ngrumat mbak gelem ngrumat pedus mbak gelem tapi pedusnya no wakal rapapa kene tak rumate seweneng didol yo dadi duwe dibeleh yo nyenengno tangga tapi lek anak nakal mbokne no wong sapa gelem kok ngrumat wong ketok iku kudu nyiset moto kok dituturi mbantah lho didol rapayu dinjarno urip isini-sini wong tuwek dikon minggat ra ngarah budal diguak balik utawa metingkring tok kene nengkuwi cahe kuwi apa dipateni dosa apa dipendem wong bocah isek plorak-plorok ngono wis kadung metu le apa dibalekno menjero ne dalane wis ora sedeng sak mono ndase tok gak nyedehno wong. Mulane Bu, Bu. Lah iki penting, rungokno saiki. Anak wong kuwi ora padha karo anak kewan. Wis suwe jare. Maksudku ngene. Sik to. Sama nek ndek anak kuwi aja padakno anak kewan. Bu. Ndek rungokno sik sedelok iki penting. Soalnya masalah anak iki sampean, bapake mek panitia pertingkiringan tok. Ora roh jawane wong lanang. Piye dadine anake sampean? Bu. Hebat. Sik aku takon sik wong lanang ambek wong wedok apik endi? Sing lanang kok meneng to, wong lanang ambek wong wedok apik endi? Apik lanang. Kene apik wedok ya mbah. Nek aku ya, nek aku nilai kok ketoke kok apik wong wedok. Loh. Saiki buktine omah ditinggal wong lanang karo omah ditinggal wong wedok lak beda. Omah ditinggal wong lanang rong wulan aman. Tetep resik, tetep rapi, tetep beres. Jajal omah ditinggal wong wedok rong minggu. Kaya kandang jaran. Tenan kuwi. Anake Pak Dudo karo anake Mbok Rondo, ya dunung anake Mbok Rondo. Anake Mbok Rondo ya iso sekolah, iso mondok barang ngono. Awake ya resik, klambine rapi, wangi. Anake Dudo rakodanan ya ora adus kok. Prasaku kok apik wong wedok. Halo. Organisasi opo ae? Dicekel wong lanang karo dicekel wong wedok. Kuwi luwih gedhe nek dicekel wong wedok. Dadi wong wedok terbukti iso gedhekno barang sing cilik. Dadi cilik ngono ya asale. Cekel wong wedok iso gedhe. Organisasi lho organisasi. Ora mek ngono tok. Wong mati cekel wong wedok iso urip kok. Alah ngono kene tak cekele engko lak urip. Kompor lho kompor. La haula wala quwata illa billah. Wis mbok sak karepmu sak karepmu. Awake wong lanang ambek awake wong wedok apik endi? Wong wedok ra ngandel. Joko lanang gedhe. Padha ki le. Bengi-bengi turuna gerdu ijen. Ya sepi. Ra eneng wong butuh merek. Perawan wedok gedhe, bengi-bengi turuna gerdu. Rewame. Menarik mergo. Mulane wong wedok gawaya, wanita itu tiang negara. Nek wong lanang tiang jaler ngono to. Maca Quran wong lanang karo wong wedok luwes regep wong. Poso sunah Senin Kamis wong lanang karo wong wedok luwes regep wong. Pengajian saiki lho dadi bukti jamaah lanang karo wedok akeh. Ayo nang ngomong lambemu. Aku gak kok mbelani wong wedok iki fakta kok. Fakta kok. Ngono lho. Wiridan kuat wong wedok, maca Quran kuat wong wedok, poso sregep wong wedok, ngaji sregep wong wedok. Tapi kena apa penduduk neraka sing akeh kok wong kuwi tibake akeh-akeh wong wedok ora iso njogo cangkem. Apa perlu ya cangkeme wong wedok dikeki rek.
Jadi nek ngomongi ben rondo eneng apa ngomong srek, anak-anak nek bar krek ngene mana. Nek ra ya rondo aman nek ra. Piye cah wong seloro nemen lho sik iso ngoceh wis iso. Padahal wis seloro nemen lho wisan. Lah iya kok apik kok ora tilik. Padahal dhewe loro tak tiliki lha ngene iki aku ya rung ditiliki belas. Mbah wong apa pancene dudu wong aku ya. Eneng wong saiki kudu ireng kok. Wes, bu. Ngene maksudku. Waduh iki ngaji rong jam. Pak Lurah tambahi Pak Lurah. Jame iki lho, wargane jenengane rewel-rewel. Saman kok betah dadi lurah rong periode. Ndingon-ningon model kaya ngene. Cara aku ora sanggup kok. Mulane aku moh kon jago lurah moh aku. Ket biyen moh aku. Pak Lurah, aku dikon nyalon bupati ra kudu. Ra kudu. Aku ngene ae tak telateni renese ra karoan kok. Lah wong dadi lurah iki lho. Ambok apike 1000, eleke 1 niku sing ketok. Eleke ra karuan nang eling niki. Wong masyarakate duwe gawe ngene kuwi dadi bakasan, enggak cocokan. Lurah menyang nang gonem to ra. Ngegaki pira? Insyaallah. Mulane aku serah sanggup kanggo dadi lurah ya, Mas. Mah ambak bengkok ayam bentah rakut tua. Ini aye penak. Bu, saya tak boleh ni. Anak uang ni rapat dombe anak kewan. Mulane anakmu ojo pada dombe anak kewan. Sama nek dua anak ojo mau terima dipakani warak, disandangi rapat, turun dongo nanget. Targete ben sehat, giat, semangat, kuat, diangkat berat. Yo penting wi. Penting. Semangat posyandu wi yo penting. Ono nyanyian itu bu, apal toran deh. Aku anak sehat, tubuhku kuat. Saiki lah apal sih, meneng aja cepet-cepet. Aku anak sehat, tubuhku. Ayo to bu. Terus mboten. Nyaut, aku anak sehat, tubuhku kuat. Karena ibuku rajin dan cermat. Semasa aku bayi, selalu diberi ASI, makanan bergizi dan imun. Terus berat badanku. Aku nah, anakan wedhus. Anakan pitik bareng ngono kuwi, berat badanku ditimbang selalu. Pokoke daginge akeh lemu didol bati. Nek anakan wong ya ora cukup berat badanku ditimbang selalu, anakan wong kudu ilmu akhlakku dibimbing selalu. Ngono maksudku. Ngene akeh opo lagu-lagu sing aku ora seneng tak kritisi ben didandani mek wong-wong. Soale menurut aku ora ono nilaine, ora mendidik blas. Lagu ngono. Sampe nek ngulangi nyanyi nang gone anek aja ngrejeplak. Sing ono maknane to. Kadang cah sek cilik sek bayi diulangi mbujuki yo. Kene nek arane mbliduki to yo. Sek cilik diulangi mbliduki yo. Sek bayi padahal diulangi mbliduk. Dadi pangku dijak nyanyi tepuk ami-ami belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mimik susu mbliduk. Bayi sak donya yo siang malam yo mimik susu. Anek siang makan nasi kalau malam neritik golek susu kuwi sapa? Lah iya. Wong nyindir pak ana ngarepe anak. Lagu apa ngono wis. Ora bener. Mbok sing ana nilai pendidikane jajal diganti ngene saire lak dadi apik. Tepuk ami-ami, belalang kupu-kupu, besok jadi kiai, sekarang mondok dulu kan apik to. Nanti bangga mengkail, Pak Ami Ami, belalang kupu-kupu. Yang makan nasi kalau malam mimik cucu. Apa gak sampai didemek nah cucu. Ya masih ngerti nek cucu gak nih nanti ini masih ngerti. Masih genah gini, Pak Ami Ami, belalang kupu-kupu. Besok jadi bunyai, sekarang ngaji dulu, nah apa itu? Woi, woi. Pak Ami Ami, belalang kupu-kupu. Nek pengen disangoni, sekarang ceramah dulu, nah kan apa itu? Wes, lagu apa nu? Entah cilik kadang diulangi kurang ajar. Pada hari Minggu ku turut ayah ke kota, turut ayah tu naik delman istimewa ku duduk di muka, muka ayah kok didudui, ngoraine pai kok dilunggui. Lagu apa? Cilik diulangi serang ke kiri, serang ke kanan. Ihdinash shiratal mustaqim, tunjukkan jalan yang lurus. Lha kok mbok ulangi, serang ke kiri, serang. Anakmu tukang serong akhirnya.
lagu apa ngono wis. Hoi. Ora cocok karo mertua wedok ya ngono. Putune diulangi nyanyi. Burung kakak tua. Hinggapi jendela, nenek sudah tua, giginya tinggal dua. Ora seneng karo mbahe ora apa-apa tapi aja anak mbok elok-elok nong. Mbok sing apik ginyo sairane. Burung kakak tua terbang ke udara. Nenek tambah usia, ngajinya luar biasa. Lho kan apik to? Dibangke mengkae ngenyek iki jenenge. Kuwi burung lagu burung hantu iki tambah ora geduga aku lho. Lagu kuwi siji gak masuk akal, loro pelecehan. Jajal. Matahari terbenam, hari mulai malam, terdengar burung hantu, suaranya merdu. Lagu apa? Kita tak dudono kene lagu iki ra masuk akal. Matahari terbenam, hari mulai malam. Wayah maghrib to kuwi. Matahari terbenam ya ghurubu syamsi, hari mulai malam ya wayah maghrib. Di mana-mana terdengar azan kok. Lagi terdengar burung hantu. Eneng to piye maghrib-maghrib kok burung hantu manggung gitu. Lek maghrib-maghrib kok burung hantu manggung, wi burung hantu pikun. Ora eneng wis to golekno sak donya. Suaranya merdu. Mulai gak apan burung hantu suarane merdu mulai gak apan. Jenenge hantu medeni wong, wong bento lo ngerti. Nek burung hantu ki medeni. Sing merdu suara azan. Lah wong sing azan kok dipadakno mek burung hantu. Katene azan ngene pisan. Ki azan model endi? Sak donya ki azan ya padha to, Bu. Mulai Allahu Akbar sampai la ilaha illallah. Wong kuwi syariat ya ora oleh dirubah niku ya ora oleh. Kabeh azan padha, lamun beda ki mek lagune sing versine beda-beda. Ya Arabik kono gayane ya Allahu Akbar Allahu Akbar. Ngono nek model Jakartaan ya Allahu Akbar Allahu Akbar. Nek model Kanor. Loh ya Allah wa akbar biasa lagu ini, gak aneh-aneh. Allahu akbar, Allahu akbar. Nek model rendeng. Ya ya Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Sing ngenyek sapa? Kowe nek pengen bukti sesuk subuh rungokno. Ka masjidmu iki lho. Rungokno. Kowe bantah kowe. Alah gak penak kok mulai tarhim wis ketara penak kok. Assalamualaikum wassalamu alaikum. Ya imamal mujahidin. Penak wong radio. Yang disetel di radio. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Radio. Ya nasiratul huda, ya khaira khalqillah. Radio. Bareng azan ya as-salatu khairum minan naum. Nanti sak watuk watuke katut azan. Eh ngomong ngenyek neh. Wong aku mbiyen yo tau nginep nang masjid kene kok. Nang gitu merat tahu, biyen tahu aku nginep nang masjid Rendeng kuwi. Sing ngantun mbok sik urip mbok ora wong. Mungkin biyen yo sabaku ngene iki kok sik luyuran dolan-dolan ngono. Gelek aku sapa kene. Biyen tapi yo ora dikeki berkat. Biyen wis saiki yo aja padakno. Hoi. Hoi. Lek kuwi mbok yo
waduh iki waktune iki 2 jam tenan. Iki syutingane dadi pirang keping sidine iki. Per keping pira? Hei. Terusno mboten? Jajal wis ire diganti sing apik. Matahari terbenam, maghrib mulai datang, terdengar orang azan, suaranya lantang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Hayya 'ala shalah, hayya 'ala shalah, mari kita sholat. Apik to timbang gregeten. Lah wis. Bu. Nah, anak ben hebat kuwi kudu dibekali ilmu, sing bedakno menungso karo kewan ilmu. Iki nek ten pundi iki tak sampekno ilmune telu niki sing penting siji ilmu agami, loro ilmu profesi, telu ilmu kreasi atau bela diri. Ilmu agami carane ngaji aja sampe anake ra ngaji. Cukup pakane sing goblok, anake aja sampe goblok. Ngoten Bu nggih? Nah, berarti bojomu goblok tenan. Eh piye Pak digoblok-goblok nae. Ya artinya setiap orang tua kan berkeinginan agar anak lebih hebat daripada orang tuanya, betul? Ilmu profesi sekolahno, sak dhuwur-dhuwure sampai dadi sarjana. Pokono SAG sarjana agak gimana gitu. SAG sarjana alam gaib, apa SAG sarjana agak gendeng. Sakarep lah apa sampai duwe titel MM, mumat-mumet, mutar-muter. SPD sibuk polahe dhewe. Nah iki titele endi mau cai? Lah kuwi titele IR, ireng roto. Kuwi nggo golek ilmu profesi. Nah ilmu kreasi melalui realitas kehidupan, didik secara realitas. Pokoke kaya ilmu akhlak, nggih Bu nggih? Bu. Kene agamane kuat dadi takwa, profesine hebat dadi cerdas, kreasine top dadi kreatif. Anakmu kok dadi ahli zikir, ahli fikir, ahli ikhtiar, takwa, cerdas, terampil, sensitif, kreatif, produktif, kalbiyah, akliyah, jasadiyah, pinter olah rasa, pinter olah rasio, pinter olah raga, atine tertib, uteke lantip, tangane yo urip, ngerti pinter tur yo prigel, sregep zikir, pinter mikir, gelem dangir, gelem malir, gelem nyupir, nek ndek musuh wani melintir. Iki ngapalo sik ngene iki anggone merang apalo to. Lho, kowe nek duwe ilmu agami, anakmu iso ngapunten. Atine didandani, engko kerja pakai hati namanya kerja ikhlas. Nek duwe ilmu profesi, iso kerja pakai otak namanya kerja cerdas. Nek duwe ilmu kreasi, kerja pakai otot namanya kerja keras. Jadi ana kerja keras, ana kerja cerdas, ana kerja ikhlas. Allahumma shalli ala Muhammad. Nek mau kerja nggih otot, kerja keras, oleh rezeki mau pas, Bu. Tapi nek kerja otak, kerja cerdas, rezekinya lebih luas. Apalagi kerja pakai hati namanya kerja ikhlas, rezekinya tak terbatas. Era ngandel tak buktekno. Kerjain nek nggih otot jenenge kerja keras, rezekine mau pas, kaya sapi kaya jaran. Iki kerja keras wong kerja otot, sapi dikerakal oleh sedina ya pas sak menungkuwi. Jaran kon narik dokar, kerja keras pakai otot, oleh yang pas sama nungguin. Tapi nek kerja pakai otak, kerja cerdas, rezekinya lebih luas. Contoh, kerja profesi dokter. Dokteri kerjanya profesi, cerdas, padahal terima tukang cubles, tapi rezekinya lebih luas. Banding no, tukang cubles nek kerja otot, kerja keras, tukang ngebor sumur. Rezekinya lak mok pas. Wis suntike gede, gawanane abot melet-melet mobat mabit ra karuan. Panas keringeten, rusuh campur lemah, sing dicuples atos, bras-bras bolak-balik ra nyumber banyune. Sedina ya pas 100.000. Lah nek sing kerja profesi cerdas kaya dokter, cuplese cilik. Gawanane enteng, gone resik, bersih, adem, ambune wangi, ber-AC. Oh, sing dicuples empuk. Albokong. Mbak pengpisan tok jus. Sak munine dibayar uang. Muni 500 ya dibayar 500, muni 700 dibayar 700. Dalam sejarah belum pernah terjadi ana dokter dinyang. Masa ana dokter ditakoni, "Pinten Pak Dokter? 700.000, Bu. Masa mboten asal kirang, Pak. 300 mawon nggih. Nah, eneng rezekinya lebih luas mergo kerja cerdas. Apa maneh kerja pakai hati namanya kerja ikhlas, dijamin Allah rezekinya tak
terbatas. Contohnya kiai. Bukti kok rezekine tak terbatas. Enek. Ora tau kentekan. Apik-apik kabeh, omah apik. Ini bojone ayu. Delok kiai-kiai ora pamer kok iki. Bojone kiai iki rata-rata ayu. Wong kiai bojone kok elek yo nasib. Ora nasib piye wong hiburane mek bojo tok nang elek pisan ya astaghfirullah minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Mulane Gusti Allah adil. Kiai kuwi dikaei bojo ayu. Lah sampean kok gak dirapi kiai? Mergo rupamu ora standar. Mangkel ya wis kok. Ngene anak-anakmu kaya ana kuwi, engko iso wis 2 jam wis anakku moh kon tambah iki. Wis nyuwun pangapunten. Nggih, didongakno. Sing penting Pak Lurah niki nyuwun pendonga saking panjenengan, mugi-mugi saged amanah. Mugi-mugi dipun paringi kekuatan zahir batin leh ngemban tugas sebagai pelayan dan abdi masyarakat bisa dijalankan dengan sebaik-baiknya. Muga-muga ditebihaken saking sedaya fitnah. Muga-muga dipun paringi kekuatan zahir batin, dipun bimbing kalih maunah lan hidayahipun Allah saged mengantarkan warga Desa Rendeng menjadi lebih maju, sejahtera, adil makmur, adil dalam kemakmuran, makmur dalam keadilan sesuai bingkai firman Allah, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Estu kula nyuwun agungipun pangapunten. Niki mau kalih Beb Musin kula dibisi 2 jam ngajine. Ya tak teki 2 jam mbah piye sak muni-muni ku. Pamila saking menika nyuwun kanthi sanget berkahipun Fadilatul Habib Muhsin As-Sagaf untuk memimpin doa di majelis yang mulia malam hari ini. Ibu, Bapak, nyuwun tulung ampun kondur rumiyin, ampun bubar rumiyin sakderengipun doa. Kula estu sedaya kekirangan, sedaya kelepatan nyuwun agungipun pangapunten. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Waffaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.